kanggo jamaah rotib kabeh sing tau tak gojloki babakan tekane kok nguri, babakan ngaji kok keri. Jebule sampean kabeh ku yo malati jebule. Aku ku nang Medina. Salate ku mung nguri terus iki pager. Nang ngarepku iku ngarepku iki apa iki? Jeding. Jeding yo. Tapi ana lipe jeding. Jeding. Ana lipe kamar mandi. Pol nguri. Pol nguri. Ya, tiap apa no iku jebule nggo jloki senajan piye-piye lah. Iku malati. Sering nggo jlok ngajine paling nguri ngono ya jebule. Aku nang Medina iki ya nang nguri terus aku. Ya. Ya. Pokoke njaluk sepuro sing akeh aku, pokoke sepuro sing akeh tenan. Ya. Terus sampean kabeh pas ngaji kadang tak gojloki dek iku dek omongan tok dek kadang ono campurane sombong yo karo aku pokoke yo sepuro sering gojloki manggone nguri kula saiki nang ngene Medina angger salat jamaah nang nguri ya aku wis iya nanti pager di pol nguri. Ya, ya, sepurane sing akeh. Mau tak tambal, tak dungakno kabeh pokoke. Ya. Oh, tapi ana lipe iki, kamar mandi. Jebule malati jebule awakmu iku. Wis, regado, regado. Oke. Okay.